اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadrotal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang satuhu dipun mulyakaken dening Gusti Allah, ugi ingkang estu-estu kawula mulyakaken. Wiranipun Bapak Bupati Madiun tawi ingkang mewakili ingkang satuhu kawula mulyakaken, Gus Abdurrauf selaku sohibul hajat dalam menika dalah para gus-gus ingkang rawuh wonten ing ari kalian dalam menika ing satuhu kawula mulyakaken. Para rawuh kakung sumawar putri mboten kata lumpen panjenenganipun Ibu Lurah Balurjo dari Bapak Kapolres juga Kapolsek tawi ingkang mewakili Bapak Camat sedayanipun ingkang kawula mulyakaken, anak-anakku yang saya cintai, para anak-anak yatim ingkang dalu menika dipun santuni ingkang kula mulyakaken saderengipun, monggo hijiah Fatihah kagem leluhur kula panjenengan sami sampun sowan teng pangayunanipun Gusti Allah. Dia Fatihah kagem Kanjeng Nabi dalam sedaya keluarganipun, sahabatipun sedaya, para muasis jamiah Nahdlatul Ulama ingkang sampun kapundhut ngarsanipun Allah mugi-mugi pinaringan magfirah ampunan sedaya kalepatanipun katampi amalipun ingkang sae, amin. Barokahipun tumama tumrap kita sedaya pinaringan wilujeng selamat boten wonten alangan sunggal menapa, amin. Allahumma bisiril asraril Fatihah. Iya kana fudu iya kana sa'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Pisan monggo sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kita waget silaturahim saged pepanggihan dalam rangka peringatan 10 Muharram, peringatan tahun baru Hijriah 1260 gangsal Hijriah. Ora
sewu patang atus patang puluh limo. Nopo niko ngendikane ulama geng Jawa Barat. Para pinenggasa ya ingkang minulya, menawi ngemuti tambah taun nggih, tambah taun ngeten iki kula panjenengan sami enek etung-etungane jumlahe tambah jatahe kurang. Kula namung nerokke mawon, tak baleni neh ben genah. Jumlahe tambah jatahe kurang. Nggih ngoten nggih. Menawi dek wingi taun 1000 sekawan Hijriyah niki yuswa kula panjenengan sami menawi 50 taun kaya kula niki nembe 50 mbuh lali aku 50 pira nek telah 50 taun berarti etungane tambah siji malih dadi 50 siji berarti etungane umur panjenengan tambah setahun malih 50 siji tahun neng ya, itu neng ya jatai kulon jenengan sami neng dunia niki dikurangi kalih Gusti Allah nek saniki pun 50 songo misale gek jatai gur swidak tahun gitu berarti nek dek wingi jatai jek rong tahun sak niki dalu niki garise setahun niku nek teko mulanya dek wingi dalu niku ngajine umur karo ajal umur kalih ajal umur niki oleh dawa ning nek ajal niki dipres karo Gusti Allah. Nuwun sewu. Gustur niku nek cara umur ijik sugeng napa sampun sedo. Halo. Nek etungane umur Gustur nggih, Kyai Haji Abdurrahman Wahid niku nek umur niku tasih sugeng napa sampun sedo. Ayo. Nek cara ajal, ajal niku wis dipres, Pak. Mulane ning donya niki jarang wong duwe utawa wong donga dhateng ngarsane Allah, ya Allah mugi panjenengan panjangaken ajal kula. Eneng ora donga ngono kuwi. Mboten enten nggih? Ora ana. Rata-rata nek donga njaluk panjang umur. Mulane nek umur niku iso dawa-dawa, Pak. Kanjeng Nabi niku sampun sedo, tapi umure sampai saiki masih. Kenapa? Ijik dieling-eling karo awake dhewe, ijik dipengeti karo adik. Berarti umure dawa banget. Tapi ajale pun kala semanten 63 tahun usianipun Kanjeng Nabi, ngoten. Wis mbuh pokoke wis ngono kuwi. Aku ki deg-degan iki. Niki wis 10:30. Oh, acarane kan pun buyar to niki. Acarane yatiman pun selesai wis didongani kalih lare yatim kula insyaallah dongane makbul nggih kula jenengan oleh syafaate dongane bocah-bocah yatim pun ngoten mawon mulane monggo sisa umur niki digunakne sing saapik-apike kula kadang-kadang nek ningali kawontenan kados mekaten menika kenapa masjid-masjid niki tulisane nek ora inna sholati apa kaya liyane. Tapi jarang masjid sing enek tulisane ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ana ta masjid sing tulisane ngono kuwi? Nggih. Ora ana, Pak. Nggih, ora ana.
Kula ngantos ningali film niku kan ngoten niku. Ternyata Masya Allah. Nggih, bangun masjid niku kan gampang. Bangun omah ya gampang. Tapi ngopeni omah, ngopeni masjid, ngresiki omah, ngresiki masjid niku sing angel. Tuku sepeda motor gampang. Tapi ngerawat sepeda motor niki sing angel. Lah nek kula jenengan sami ayo sisa umur sing ijik niki mbo digunakne sing sapi-api. Mulane nek ngemuti kawontening kados mekaten kula emu dawuh kiai kula wau dalu kula jenengan sami monggo sisa umur sing enek iki ayo awake dhewe nindakke kata-kata me. Ngatas mireng ngoten niku. Nindakke me kuwi engko mesti oleh di gini apa nggih? Nindakke me oleh di. Contoh, panjenengan menyayangi anak yatim, maka akan disayang oleh Allah. Jenengan napa? Mencintai anak yatim, maka akan dicintai oleh Allah. Jenengan menghormati tetangga, maka akan dihormati oleh tetangga. Kosok baline penjenengan menyakiti tetangga, maka akan disakiti oleh tetangga. Niki hukum alam. Mane kula jenengan saing ayo. Nek ngeten iki umur iki karek pira to? Ajal kula jenengan sami iki karek pirang dina? Etung-etung mawon. Nek wis pucat kuwi tandane ya wis meh ngono. Iya toh? Tandane wong mati niku gampang kok. Mangan wis ora patek enak, wis ndang mati anu. Iya toh? Turu wis ora pati enak, niku ya wis ndang cepet mawon. Sayane bolak-balik susah. Urip niki ben umure dawa, nggih toh? Ben ajale dawa, nggih toh? Ayo digawe santai mawon. Duit-duit ya alhamdulillah. Orang duit-duit ya golek. Ya tetap alhamdulillah diimbangi kali usaha. Orang nyapo-nyapo kok golek duit. Orang ono pak panganan sego niku neng dhuwur meja moro-moro mlaku mlebu ning cangkeme awake dhewe ora mungkin nek ora dipuluk. Ya dijukuk ngoten. Mulane ila-ilane wong Jawa keblat papat lima pancer. Niku jane napa? Janjane napa niku keblat papat lima pancer. Terus eneng nek napa nika? Niki kan wau buka sumur niki. Buka sumur niki syarat dengan adat Jawa. Adat Jawa niku nek tingkepan ngono kae enek nganggo godhong napa nika jenenge? Godhong napa? Godhong andong. Jenengan ngerti karepe kok nganggo godhong andong? Apa godhong waru ngono ora oleh. Kok dadak milih godhong andong? Andong niku tegese siji andonga. Andonga tegese nyambut gawe ya rezekine Gusti Allah kuwi wis dinehke. Lah susulen jukuken ngoten lho. Karepe ngoten niku. Nek wis jukuk terus andongawa. Ngoten lho. Mulane godhonge godhong andong. Kiblat papat lima pancer niku nggih ngoten, Pak. Awake dhewe ning tengah-tengah, nggih to? Kiblate papat kidul etan lor kulon. Berarti rezekine ya ning kidul ana, ning etan ya ana, ning lor ya ana, kulon ya ana. Paranono, Pak. Nek sampean ku jegrek ning tengah, ya modar kaliren, Pak. Ngoten lho nggih. Mulane kula njenengan sami niki ora kok terus urip iki sak penake dhewe terus menenge tanpa ngopo-ngopo kok oleh apa-apa ki ya ora mungkin. Awake dhewe niki ya kudu sregep oleh nyambut gawe, ngoten lho. Mumpung niki taune anyar, semangate anyar. Ngoten. Dadi ora kur jagakne mawon. Kula njenengan sami tidak akan mungkin bisa mencapai sesuatu tanpa adanya usaha, ngoten lho. Niki intine ngoten. Mbah iki ngajene kok morak-marik ra karu-karuan. Sing penting monggo disyukuri dhisik. Dadi nikmate Gusti Allah sing sakmene gedene
Nuwun sewu sing sakmene akehe kula jenengan sami nyatane yo sik do sehat gitu. Yo ijik bodho apa nek ngarani? Mangan yo ijik do enak. Jenengan sik enak mangan apa mboten, Bu? Ejong nggih. Ejong. Niki becek sik eneng ora sura iki. Leren. Leren nggih, becekan niki leren sura. Genti ngene kula niku genten. Mantune selesai, dek wingi ana wong mati. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah toh? Innalillahi wa inna ilaihi. Mati niku bawaan, Bu. Ngen kula nggih enten, lor kula yo eneng, etan kula ngono yo eneng. Jadi ternyata sura niku yo wong mati bareng yo wani kok kendel-kendel. Mati kok sasi sura kuwi berarti kan kendel gitu. Mantu sasi sura wani ora? Ngapa kok ora wani? Ayo. Jenengan dereng ngerti sejarah kenapa? Dek inginane enten sithik kok. Iki sasi sura kok ora leh mantu ki ngopo? Aku ora tak jawab. Diwaso tak jawab kuwi ya padine ya padha wae ora wani. Ora wani mantu, Bu. Nggih. Jadi sasi sura ki rata-rata mboten enten sing wani mantu. Jarine ratu kidul ya. Ya ngono. Mosok ratu kidul bareng melu mantu. Jenengan jare ngerti to nggih sejarahe kenapa sasi sura ora leh mantu? Ngoten lho. Niki kudu dingerteni dadi ora musrik terusan ngoten. Jenengan ngerti Ponorogo? Ngertos nggih? Ponorogo enek acara sing jenenge apa? Grebeg Sura. Tengene Surakarta nggih wonten acara jenenge Sekaten. Niku nggih Grebeg Sura, Pak. Ngayuk Jakarta nggih ngoten. Jadi zaman kala semanten nalika Sultan Agung ingkang kuwaos gitu, ingkang kuwasa dhateng Negeri Mataram gitu, Ngayuk Jakarta Hadiningrat, niku nek sasi sura kranten mengeti tahun baru Islam, niku digawe acara sing gedhe banget, Pak. Nek perlu sesasi utuh acara niku enten selama satu bulan sura. Lah, terus karepe Kanjeng Sultan niku wong-wong rakyate sing tenggene Mataram niku kongkon teko kabeh nang gane kutha gedhe, kengken teko tenggene alun-alun Ngayuk Jakarta kala semanten. Akhire mergo yo angel, angel, angel ngoten terus akhirnya digawe politik, Pak. Niki nggih politik jancane. Dipolitiki nek sasi sura oleh mantu, mergo napa? Ratu kidul mantu. Nek barengi ratu kidul mantu mongko beboyo sing bakal tumiba ngono akhire. Akhire sasi sura rakyate ra ono sing mantu, tapi kratone ngeneke. Ngeneke napa? Ngeneke acara gedhen rakyate ben kabeh padha mara neng kraton ngoten lho janjane karepe niku. Niki ya ngkur angen-angenku ngono ae. Mbah bener ora ana aku ya ora ngerti. Aku nek mantu dhewe, wani aku. Wani Gus kula, Gus. Mutlanan sing becek malah akeh. Iya ta bupati leren becek. Mesti teko mumpung sura iki ora nang wong mantu, ayo mantu ra popo. Ayo sing wani sapa, Bu? Nggih. Nek wani terus ya kendel tenan sampean. Terop barang murah mergo ora payu sasi sura. Kiai ini sura kundangan. Nggih. Jajas monggo, nggih. Ah, momen tahun baru niki monggo kita ginakaken kali sak saesane. Carane napa? Nyukuri umur kula panjenengan sami. Syukur niku bolak-balik kula aturaken nyatane syukur ki yo angel. Angel apa gampang, Bu? Kira-kira syukur niku. Ayo, Bu, angel apa gampang? Syukur, alhamdulillah. Ngono kuwi syukur apa urung? Ayo. Muni alhamdulillah lebih syukur apa dereng? Ya wis lambene nggih to nggih. Atine urung durung karuan ngono lho. Kadang-kadang ki syukur sik grendel. Syukur lho sik grundel. Biye yu panenmu dengi yu alhamdulillah ora ketang lho. Ora ketang kok syukur ki piye jajal?
jenenge nek syukur ki ya wis syukur, apa enake ya kuwi sing disyukuri. Kadang-kadang kula nyana sami angel syukur kenapa? Krana karepe ati iki ora padha karo karepe Gusti, Gusti Allah. Awake dhewe nandur ya Allah dirabuk, dibanyoni sira karu-karuan gitu. Tapi nyatane nuwun sewu ketika jebul jegrek kuwi ya pirang-pirang. Selo kene ya ning kene. Jadi pas wayang jebul, parine jegrek dhuwur, ora gelem dhuwur, gitu. Apa neh? Wesal dingkluk ya ora gelem, dingkluk malah saya begegek mawon. Ya ana, Pak. Masya Allah, karepe ati ngono dirabukke ben lemu wae ben akeh, tapi Gusti Allah karepe ora ngono kuwi. Gitu. Urung dikarepne karo Gusti Allah. Lho niki lho kadang-kadang sing dadekne malah kula pinasami cengkah karo karepe. Nek wis cengkah masih lambene muni alhamdulillah tapi atine sik ora iso syukur tengene Gusti, Gusti Allah. Mulane syukur niku janjane ya angel. Mulane sak derenge sasi sura dhewe wingi sasi napa? Besar nggih. Sasi besar niku identik dengan peringatan peringatan napa? Peringatanipun kurbanipun Kanjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi Ibrahim niku nuwun sewu niki balik malih teng mriko engko ben genah. Jadi kurban iki janjane piye ngono ben genah. Musa-musa awake kurban isik kober njaluk kuping kok. Iya apa ora? Aku kurban wedhus lho ya, tapi ndase balekno. Ana ora sing ngono kuwi? Enten mriki ngeten. Gonku kuwi ora eneng, Pak, ngono kuwi, Pak. Ya ana lho, Pak, gitu nggih. Kurban itu kadang-kadang kalau nyasami wis diniati kurban, wis digawa nang masjid, diserahke panitia, tapi sik meling ning panitia. Ana, Pak, wis to ana. Niki mengke nuwun sewu, Pak. Kula nyuwun ndase niki nggih sing ngopeni wedhus. Lah sing ngopeni sapa? Bapake ning omah. Lha padha ae. Gitu. Oh isi kurban iki kok isik njaluk. Lho niki lho. Mulane Kanjeng Nabi Ibrahim niku nuwun sewu, nggih. Kanjeng Nabi Ibrahim niku semah kalian Siti Sarah, gitu. Pertama garwanipun Kanjeng Nabi Ibrahim niku sinten, Bu? Siti Sarah yang pertama. Niku ngantos yuswa lungse. Yuswa lungse kuwi ngarani wong ngene dhewe wis tuwa. Kanjeng Nabi Ibrahim kalian Siti Sarah niki mboten dipun paringi momongan. Jadi Kanjeng Nabi Ibrahim niku wis usiane wis sepuh, Dewi Sarah niku nggih pun sepuh, kepara ora dinehi momongan kalih Gusti Allah. Akhiripun cerita cepet mawon, niki mengke pokoknya cepet-cepetan ngajine, gitu, wis pinter kabeh ngaji. Jadi ngaji ini kan rasa dawa-dawa toh, cilik mawon kan cukup. Gitu. Nah, sak sampunipun dangu mboten kagungan putra, Siti Sarah niki matur tengene Kanjeng Nabi Ibrahim. Duh, Mas, nek cara wong ngene dhewe, awake dhewe iki urip wong telu sak omah. Gitu. Kula jenengan kalih si bocah wedok Siti napa sitok niki jenenge Siti. Siti sapa ya? Bu. Ngantuk, Bu. Iki kok wis entek to wonge. Oh, ndelik. Nggih, menawa napa-napa. Engko di hadroe tidak diduduk neh. Kalian namine Siti Hajar. Nek cara wong ngene dhewe Siti Hajar wis dianggep mawon pembantu ngoten mawon nggih. Pembantune Nabi Ibrahim. Akhire Siti Sarah niku ngangen-ngangen lah nek ngene iki carane engko nganti tuwa ora duwe anak, ora duwe keturunan, terus sapa sing neruske perjuangane Kanjeng Nabi Ibrahim? Kan ndak ana, cures cuthel. Akhire Siti Sarah matur, "Duh Kang Mas, Thomas Ibrahim, niki kula namung usul mawon mbok menawi panjenengan kasdu ing penggalih, mbok menawi panjenengan kersa tur niki mbok menawi lantaran atur kula niki Gusti Allah maringi momongan tumrap kula kalih panjenengan.
Nuwun sewu menawi kersa panjenengan si genduk Siti Hajar niki upami panjenengan semah pindah ngoten pripun Mas? Nek cara wong selo sing ditari ngono kira-kira budal apa ora, Pak? Masuk ora, Pak? Masuk. Lah mbok Pak polisi wis ditari bojone kon wayuh, ya mbrintil budal, Pak. Lho tenanan. Ibu-ibu yang ngono. Nggih ngoten to, Bu, nggih. Jenengan natos naros kakungipun kengken wayuh mulih ngoten nate napa mboten? Mboten. Nek ditari wayuh gelem ora? Rata-rata ya ora gelem, Pak. Bojo kula niku ya epeh dhewe ning omah. Nggih. Wong wedok niku nun sewu rata-rata teng pundi-pundi epeh. Tidak mau berbagi. Berbagi ngono kuwi maksudku iki. Lah, Siti Sarah niki mboten, malah naros Kanjeng Nabi Ibrahim kengken nyemah pembantune. Padahal pembantune ku ya luweh ayu, luweh nom. Nek wong gone dhewe ditari ngono wong wedok-wedok kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya sugih-sugih dhewe, kaya lanang-lanang ngopeni bojo sitok ora kelar. Ngono jajal. Wong gone dhewe ngono, Pak ya. Ora ditari wayah ndreng getak ya. Ya Allah. Bareng pun ngaten estu simah kalian Siti Hajar Kanjeng Nabi Ibrahim kaparingan putra kalian Gusti Allah. Naminipun sinten, Bu? Ismail. Ismail niku nek ngendikane Gus Raub, Ismail itu dari bahasa Inggris. Mboten bahasa Arab. Smail ngoten. Betul Samuel, smile. Kenapa? Mergo suwi gak duwe anak, akhirnya duwe anak, malah smile, tersenyum, seneng. Ngoten niki. Lah, barokah leh nikah kalih Siti Hajar niki wau. Garwa ingkang sepuh ingkang nami Siti Sarah senajan ta wis sepuh, kalian Gusti Allah diparingi rizki momongan ugi. Naminipun Nabi Iska. Iska niku nek cara gone dhewe iki ya Iska. Nggih to? Guyu ngekek-ngekek ngono ngarep wong sela. Lho ngoten lho. Lah niki akhire cerita Kanjeng Nabi Ibrahim kranten cintanya kepada si Ismail. Ini hampir-hampir melupakan cintanya kepada Allah, maka oleh Allah dicoba. Ngipit ngene Al-Qur'an iki pun sebataken Kanjeng Nabi Ibrahim dipun perintah kalih Gusti Allah kengken mbeleh anake, kengken ngorbanke anake. Mulane jenenge Idul ora patek nyaut to, ora setuju to. Sing mburi karo patek setuju ora nyaut blas. Aja diingati-ingetian ndok, dadi sowang. Gak popo cah cilik-cilik nggih, mboten napa-napa. Lho niki kan terah bodone bocah cilik-cilik niku kok kita. Namine Idul Kurban, nek pengertiane nek cara kula, Idul Kurban itu kembali mendekatkan diri kita kepada Allah nganggo lebon. Lebone mendo utawi lembu, ngoten. Lebon iki nek cara sela napa? Tumbal. Jadi kula jenengan sami iso cecek karo Gusti Allah ditumbali nganggo kurban, kurbane mendo utawi lembu. Mboten lho. Kira-kira matuk ora? Lah, Kanjeng Nabi Ibrahim mboten. Kanjeng Nabi Ibrahim kembali mendekatkan diri kepada Allah, kurbane napa? Putra kakunge sing nami Ismail. Niku lho. Mulane kula jenengan sami niki digodha. Kula jenengan sami niki dibuktikan cinta kula jenengan sami kali Gusti Allah niki bener-bener napa mboten? Kira-kira bener-bener cinta kali Allah napa mboten, Bu? Halo? Cinta napa mboten? Nek cinta wong cinta ya cinta. Tapi nek wis dibuktekne tenanan mak pleyot. Biasane ngoten niku.
Lah Kanjeng Nabi Ibrahim niki ketika berangkat badhe nyembelih putranipun niki digodha kalih setan. Dilok-lokke, digoblok-goblokke, kowe iki goblok him. Kowe iki bos wong piye, modelmu iki wong piye, wong anak gantenge kaya ngono, anak lucune kaya ngono. Kok ngok bleh iki piye? Gusti Allah ora mungkin perintah ngono kuwi. Gusti Allah ngapusi ngono kuwi. Ngono. Mulane niku enten peristiwa lempar jumroh. Kula jenengan ya ngono, Bu. Ketika ajeng korban duwe-duwe 3500, wis ngenyang wedhus daden ndelalah. Ndelalah. Surat saka sekolahan teko, anake wayahe mbayar. Ayo, niki jenengan godha to niki nggih? Godha. Bapake budal nang ngene, pasar kewan arep tuku wedhus, nuwun sewu nggawa dhuwit 3500, sing wedok saka mburi saka pawon blayu metu nututi sing lanang. Aja, Mas, aja. Sesuk anake wedok wayahe, Mbak, bayar duwite aja sida tukane wedhus, dinggih mbayar ya anake. Niki jenenge se kuwi perlu dilempar jumroh. Jadi lambe sing kaya ngoten niku dilempar jumroh. Lho niki godaan apa? Godaan. Lho, nek dinalar, Kanjeng Nabi Ibrahim mbleh anake niku kan gak nemu nalar to, Pak. Kulon jenengan sami ngrekoso direwangi nyambut gawe awan bengi nusang jempalik patuto. Sing direwangi kaya ngoten niku nggih gedheke anak. Lah anak lucu-lucune, anak nyeneng-nyenengke ati. Kok dikongkon beleh, kok dibeleh. Niki masuk akal napa mboten? Mboten masuk akal, Pak. Tapi keranten Kanjeng Nabi Ibrahim membuktikan cintanya kepada Allah, maka Allah menggantinya dengan seekor kambing. Kulon jenengan sami ya ngono kuwi mau upama sida mok tukokne wedhus ora mok nggih bayar bocah sekolah. Sok mben bar kurban sampean dijoli luweh akeh. Mulane Pak nuwun sewu nek panjenengan arep tuku wedhus kok dielingke bojone ngono kuwi sawaten watu. Ya tenanan. Lah ora ya ngono. Dibalang jumroh Pak. Ngoten lho. Mboten nggih, engko disawat tenan lha ya ndomble bojone. Nggih. Niki namung gambaran mawon. Jadi kula jenengan sami tresna perkara donya ngene iki iso ora ngalahke tresnane nggone Gusti Allah. Dan nyatane ya ngono kuwi. Sing ngomong barang iki ya urung karuan. Urung karuan, Pak. Isih tresna anak. Biasane kan ngoten. Anak nek wis lara wis anu wong tua ku ya kaya ngono kae. Tapi kula jenengan sami paling tidak ayo nyedake awake dhewe dengan Gusti Allah dengan cara napa? Berkorban. Saniki munggah gaji pinten saniki? Halo? 55 juta. Saniki. Tak umumne pisan, sok taun 2018, ngerti? Tahun 2018 munggah haji niki wis ora bagian jenenge subsidi. Kenapa? Subsidine entek. Nek subsidine entek berarti panjenengan nek badhe munggah haji kudu mbayar 98 juta. Kok akeh men ngono. Ya ngono ta? Heeh. Lah Indonesia iki marai murah iki disubsidi kok. Asline wong haji niku bayarane pinten, Bu? Niki tak umumne ben ora salah paham. Asline wong haji niku satu orang biayanya adalah 98 juta. Biayane. Saiki nginep 40 dina nang kono dhuwite sapa rumangsane? Dijajal. Dingge pesawat wis pira? Dingge mangan wis pira? Monggo ngisang-ngising karo adus wis pira? Lho niku diitung, Bu. Makanya 98 juta lah saat ini kok bayar kok 50 niku disubsidi kali pemerintah lah sok tahun 2018 kuwi subsidi ini kita entek ngerti lah makanya tak omongin dang daftar amin Allahumma wani para daftar selawe yuto mawon daftar oke selawe yuto mawon ndak usah banyak-banyak. Selawe juta saat ini penjenengan daftar saiki penjenengan ku budal insyaallah
tahun 2059. Alhamdulillah. Nek umur saiki wis 70 tahun, kira-kira budal ora? Budal, Pak. Budal ning lor kono. Ya Allah. Sing penting iki panjenengan wis budal ngoten lho. Mosok sak umur kok ora kok budal. Wis daftar sih penting niku. Dadi nek umpama besok jenengan iki sedo ditekoni kali malaikat, kowe mbiyen wis kaji apa urung? Kula niki dereng tapi mpun daftar. Salahe sampean pateni ke ngono no. Ora sida budal, ngono carane. Pokoke daftar, Bu. Nggih, ndang daftar mawon mumpung iki sik isik 2059. Nek wis 2070 tambah kesuwen neh. Ngoten. Ya Allah, kula ningali Indonesia masyaallah jamaah haji ra umum kaya ngene nggih. Ngantek kaya ngoten niku lho. Bulurah niki wis daftar kira-kira mbuh taun pira berangkate niku. Nggih. Monggo ndang daftar mawon. Muslawe yuta iso sedaton kredit motor ra iso kok. Kredit kaji ra iso. Sampeyan tau kredit motor mboten? Ora. Kredit to. Aku iki kabeh kredit. Takoni ae omah ya kredit. Tapi nek kula omah niku nyelengi, Gus. Kula niki omah niku nyelengi, kula mendhet ngene bank kan tak bank tak cukup dhisik celengane niku. Tak cukup 250 tak cukup go mulih dadi omah. Bar dadi omah lagek nglebokke dhuwit nyelengi bensasi ngoten. Kuwi ora utang nyelengi. Mbon nggih. Dadi kaya ngoten niku lho. Mulane kula jenengan sami ini monggo kecintaan kula jenengan sengen Gusti Allah dibuktekne, Bu. Kira-kira sik tresno bantal apa tresno subuhan? Halo. Ayo. Jenengan tresno bantal apa tresno kali subuhan? Wong nyatane iki ademe kaya ngene ora tau budal kok. Nggih to nggih? Budal to? Mriki sing ora tau budal sapa angkat tangan? Aku ndelok wae mesti rawani. Rawani ngaku nggih to nggih. Ayo niki perjuangan klubnya sami, pengorbanan klubnya sami ora ketang mbuh piye carane senajan to adem paribasane krungu azan subuh yo ndang budal ngoten dientengne awake. Ngoten lho, terus urip iki pengorbanan kok. Urip niki pengorbanan, cinta itu butuh pengorbanan. Sampeyan niki aja gelem diapusi bapake, Pak, anu Bu. Omah ngomong cinta. Nyambut gawe ra tau diwehi dhuwit. Sampeyan tau diwehi dhuwit bapake apa ora? Sing ora tau diwehi ayo angkat tangan jajal. Layak kok susah, Heng. Nek bojo kula niku menak tak jatah. Bojo kula niku tak jatah, Bu. Sampeyan tak wae 3 juta selama 1 bulan karo mbendino 100.000 milih ndi aku? Nek sampeyan milih ndi, Bu? Milih 100.000 mbendino, Pak. Oh, wong wedok iki sak roe matane dituku kok. Apa ra iso? Ngendikane kiai teng ler kono dempen kok jajal. Sakniki kula teko, bapak-bapak niki kopiahe pinten, Pak? Sampeyan. Kopiahe 1 apa 10? Setunggal, Pak. Rata-rata teng budi kopian niku setunggal. Nek blangkon kula kathah. Entah kula niki ahli blangkon kok ngene nggih. Tapi nuwun sewu sewalike ibu-ibu jilbab iki siji apa luwe? Ayo. Bayang sak lemari bek jilbab. Aku esuk main gara-gara golekne jilbabe bojoku ora keri lah aku sekolah. Saking akeh jilbab kok bingung goleki. Mayar nyentel. Ya Allah, Bu, sampeyan iki kakehan jilbab. Lah piye metu ro jilbab tuku? Akad wage sampeyan ning gantrung ning kono bakul jilbab oke tuku neh. Oh iya, Jal. Ngesakno pake lho, Bu. Kopiah sitok yang ngantek ireng ra ireng abang rabang. Oh iya, Jal. Ganti ora wani itu tuku kopiah sitok nguneni sedina utuh. Padahal garwane jenengan lho, Pak, janji metu tuku jilbab. Ki kelamine putih, jilbabe kudu putih. Yo, dijajal. Saiki pemerintah yang ngono. Iki saiki kelamine putih, jilbabe napa? Pink. Guanti pink kabeh. Lah mau Pak polisi to? Kopiah ya kursi tok.
tapi garwane jilbabe akeh. Lho niku lho wong wedok ning ngoten niku Pak. Mulane sampean aja gelem Pak diapusi. Wena bendino e Pak piro ne Pak. Sak cukupe ngono. Bojoku tak jatah saji apa sedina ki 100. Ku yo entek. Tak wae 200 yo entek, 300 yo entek. Lha mulih ki ruwen-ruwen digawa jambu sepet mulih yo dituku. Aku yo heran. Padahal ning omah lho tanduran jambu yo yo eneng. Masya Allah ngatek gogrok-gogrok ora dipangan. Ayo wong wedok yo ngono kuwi sak ruwe. Allah. Pasar malam terus hotel yo dituku lho jajal. Piye? Masya Allah. Kayak ngoten niku lho nggih. Mulane monggo niki nawang ngoten niku mawon. Dados kula njenengan sami ayo cintane kepada Allah dibuktekne tenanan. Mulane nika alamate anak soleh kae. Sik rungokno ben iso. Soale laguku ra padha. Ngeten. Alamate anak salisaliha kaping siji sregep ngibadah dijak mangkat ngaji zikir mujadah blas ora wegah los ora kualik. Tak baleni neh, ibu-ibu apal ya? Engko diterokne. Alamate anak salih saliha nomor siji sregep dijak mangkat ngaji zikir mujadah blas ora rewel los ora wegah. Saged Bu? Iso apa ora? Nek ora iso butek iki umi-umi ngono ya padha to. Ngomong kan ya ora apal. Saged diangkat? Nek saged dicekel. Aku ya kesel bareng Mas. Ndek wingine ngaji teng jenangan meh 2 jam setengah ora krasa. Mergo ya hadroh bantere ra karu-karuan. Nggih. Pun monggo diangkat. Jirolu ya Rasulullah. Lamun walik. Niwan taraji adbataya rotal alami ya uwailal diwal karami male bareng ya Rasulullah salamun wa base ramuni base wa tarati anfatayratal alami ya ughailal ju diwal karami saire alamate ana salisaliha nomor siji sregep ngibadah dijak mangkat ngaji zikir mujadah las ora rewel las ora wegah. Ya Rabbi Asya Iwan Taraji Abang
sepan kabe pindo arwati karim kamarang bocah perjalan tiang sepan barang wong liyo siji sregep ngibadah. Buktine napa? Sregep salat. Pokok jenengan iki kok ijin gelem salat, berarti tandane wong apik ijin. Bener apa sregep kok banyak ijin tapi gak salah. Ya yang lain. Nggih, mulane salat aja nganti ditinggal. Niki lho siji. Jadi tandanya kalau kami sergap ibadah dijak yasinan budal, dijak istighosah budal, gelok dangdut ya budal. Ikin kau aku mulai kau kena gelok poli yo. Ini pun aku tak gelok, pun aku nanggap poli lu tak gelok belas. Mungkin baru kaya pak leh lu molok belas. Lama lagi kalau ni kau hobi gelok poli lu naik bayar. Lah iya toh. Kula niki ndelok poli iki ora patek hobi nek. Seneng ndelok poli iki ning TV ae. Oleh poline wedok-wedok. Ora turu. Wong kula niki ya ora tau ndelok TV, mbuh nek ora ning ngarep TV. Nggih, dadi monggo dibuktekne sregep ngibadahe. Dijak nopo-nopo nek berbau ibadah monggo berangkat. Lho dalu ngeten iki, yatiman ngeten iki coba. Kula dengan sami ngingeti bocah-bocah sing kaya ngeten iki wae. Kula niki kadang-kadang gambarke bocah-bocah niki nek upama ning sekolah ditukari kancane ngono kira-kira. Terus mulai ning omah niki sing arep dilapori sapa kira-kira. Ayo, arep lapor bapake, pake wis rono. Lapor baik, baik sawah era mulih pian. Nggih jajal. Kaya ngoten iki. Mulane kula pian sami asih tengene bocah-bocah ngeten iki. Ning kula lagune Roma Irama kan tentu nggih. Yang dimpiatu. Terus mana nasibmu? Terus kok ora hafal to? Sampeyan iki hafale apa? Aku ya ora hafal. Yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Jelingan tau ya, ini ku filmnya apa jajal? Seeling murah, filmnya aku ya lari aku ini memang ya judul nggih kaya ngoten iki lho yatim malang pun nasib ora padha karo awake dhewe nuwun sewu mas ya kula niki wis tuwek ya serate Pak Mbok kula niki Pak Mbok kula wis mati mung iku wis tuwek tapi nek putra-putrane awake dhewe ketika ning sekolah ditukari kancane ditukari gurune mulih nang omah ijek ana sing dilapori Pak Mbok ijek urip tapi bocah-bocah ngeten iki wis gak ana sing dilapori. Apalagi sing urip nang gone napa? Panti asuhan, masyaallah. Luas, Bu.
Mulane jane nek iso ya aja kursasi sura ngene iki cok. Gitu, nek iso lho ya. Nek iso aja sasi sura tok bocah-bocah niki disangoni, nek iso kepara bendina disangoni. Mangane bendina kok lek ngowahi sasi sura tok. Kan ngoten. Jadi kula jenenge mulane nek ibadah korban kula wangsul mari dadi korban. Korban niku napa? Buktene cinta kula menyang sami kali Gusti Allah. Buktene kedekatan kula menyang sami kali Gusti Allah. Niki dibuktikan dengan pengorbanan. Kula jenengan sami nek tresna kali Gusti Allah, cinta pada Allah berarti ya tresna karo bocah-bocah, bocah-bocah yatim niki wae. Nek tresna kali bocah-bocah yatim niku dibuktikan dengan pemberian santunan, nek perlu diopeni. Ngoten. Enten sing kerep ngopeni bocah-bocah niki wae. Ayo sing neng ge ditari bocah nek gelem gawa nang omah. Kula niki gak ada tangi masyaallah nek diitung lara kudune wis mati. Nek diitung lara kudune wis mati. Dheke niku kena penyakit gula sira ukuran. Teng rumah sakit hampir 2 bulan meh mati. Tapi gara-gara beliau itu senengane menyantuni anak bahkan ngopeni bocah yatim. Setiap bocah yatim ini pun lulus kuliah ganti bocah ambil lagi. Tapi namun situ, ini namun kulo terusan. Jadi setiap anak yatim selesai golek ini kerjaan, wis kerjaan mapan, golek bocah yatim yang diopeni, ngantek gede di kuliah ke. Saat ini terus yang kuliah kita Surabaya. Cobi, bocah yatim ini mboten kok di aku nopo anak angkat ke mboten. Yes, kok ya anak edw pak, nuwun sewu. Kuliah teng Surabaya, nggih di kuliah teng mriko ya digoleki kos-kosan nang kono, dibayari kok omah padha karo anake. Masyaallah, bu barokah masyaallah. Kaji berdua sudah, kita nggih pensiun awake tambah sehat. Anake ditata kalih Gusti Allah, ditata kabeh, dadi wong kabeh. Kaya ngoten niku. Mulane kula bilang sami, aja ngremehke niki wau. Perkara nek ketoke kok cilik. Ngobani bocah SD iki piro to? Bayari. Wis jajal. Paling saiki nek SD niku paling banter-banter namung tuku napa niku? Tuku LKS to nggih. Tuku LKS ora mbayar. Tuku LKS lho piro? Paling 150 banter-banter. Bayar 150 6 sasi pisan. Karo nyangoni bendina 5000 apa 10000 nggih sekolah. Namung niku tok, tapi barokah masyaallah dadekne awak iso sehat. Gitu, barokah rezeki kula pinang sami iso barok, barokah tegese barokah rezeki ora tau entek lho. Kaya banyu sumur niki wae. Banyu sumur niki wae ketika ditimba, terus ditimba gitu nggih. Setiap hari diambil airnya, maka airnya akan semakin semakin bersih. Tapi nek banyu sumur niki wae kali Gus Rob ditutup. Ayo aja cukupi banyu kene, keong banyune. Ditutupi mawon. Kira-kira nek wis ning 3 sasi gedene 6 sasi. Kira-kira banyu sumur niki rupane kaya ngopo, Pak? Mambu napa mboten kira-kira? Mambu. Banger. Nek kulo iso mateni wong pirang-pirang. Lho niki. Rezeki kula punyan sami nggih ngoten. Nek bendina dikuras, bendina dicukupi, bendina dilami. Insyaallah rezeki saya bersih, saya barokah, saya tambah akeh. Sumber nggih ngoten, dicukup bendina ora sat malah saya tambah tambah gede. Niku nek sumber ning saiki mbuh wong saiki 3 yo entek. Engko niku dientekne karo sibel to. Wijajan. Sakniki sesuk mbene dhewe kentekan banyu, Pak. Napa dientekne karo sibel. Lah sibel kan sebenarnya kan memaksakan tanah. Mulane panen ora patek apik niku gara-gara ini tanah niki dipaksa terus. Nek ngendikane Pak Bupati, ayo nganggo pranata. Napa? Pranata mongso iki dienggo wayahe nandur pari, pari wayahe dhele ya. Dhele marane saiki dhele ya ora payu kok. Mulane gak nandur dhele gitu nggih. Jagung ya ngono. Ya Allah, nek wayahe jagung, jagung tapi makane tanah itu akan semakin semakin subur. Ora kok power supaya gelem ra gelem metu metu pari. Saiki setahun ping pira ta? Ping 3 apa ping sekawan? Mosok ping 3. Mung 3 sasi panen ngono lho. Gitu nggih? Nek 3 sasi panen berarti ping
ping papat setahun ini pari terus ngajak jebat pemain orang yang banyak gelar sibel nge? Sibel ke jeruan metu apa yang ku jenewi. Nah akhirnya neng tandur malah mau diar kabeh tandure sibel rasa jenggo menungsoi kaya metu niku memaksakan kehendak karepe hati sing dituruti mlane kula nyasami aja ngongso-ngongso urip niki nggih aja ngongso-ngongso ayo nampa apa sing dinae Gusti Allah ya kuwi sing ditampa ora sah gedhen-gedhen karepe wong iki kadang-kadang kegedhen karep ning nyatane ora ono akhire malah ngono malah gerik iya toh are tuku apa-apa ora ono pengin ae iya jan mulane demel tak aturke teng mriki nika to nggih nek ra duwe dhuwit mikir ora kira-kira ojo mikir nggih to Gus nggih wong ora duwe dhuwit kok mikir sing dipikir apa wong ora duwe dhuwit aku tak teko lah nek sampean duwit arep pengin tuku kudung kan duwit mikir ora apa ora duwit kok mikir tuku kudung aja engko enak wis duwit nek wis duwit mlane bojoku iso saiki aku mumet lha nyapa ora nyekel dhewe ora nyekel dhuwit mumet ya salahmu dhewe aku yang ora nyekel dhuwit iki ora sah ora sah mumet ngoten lho jalukno wong si lanang ya ana gitu nggih si lanang ora duwe ya wis ora duwe kon apa. Mulane nika lho dawuhe para pinter nika lho tengene tembang Mas Kumambang nika lak wonten nggih. Nek kula jenengan sami iki gak nampa pandumi Gusti Allah lara, Pak. Saestu ditenanan stres. Sakniki akeh wong ora iso turu gara-gara kakehan. Kakehan mikir, mikir-nerno utang ora dipikir. Sosok ngoten niku bojo kula niku nek perkara gedhe-gedhe ora patak dipikir tapi nek perkara cilik-cilik dipikir akhirnya ora iso turu akhirnya ngrusoi wong turu diamong ya aku dhe turu ki angel kok diamuk karo bojoku ki piye kula niki menungso menungso kula niki wong sing paling pinter turu tenang ngoten niki mantuk dugi ngriyo nggih tilem tenang pokoke kula niki sarane leh turu berem apa bu? Berem nek tiba merem sampe ayam nyati ini kan dia disini ngerasa nih udah terakhir duit akeh memang sani beten ora perkara du duit kali eleh noto hati ini duit akeh alhamdulillah rodok seret ya alhamdulillah wong iki lagi seret diinginannya kan bar seret poro gus-gus ini seret kabeh mulanya yang dijenengi PPKM PPKM apa pak? Nah pak polisi kan pembatasan apa ini? Aku lali misalnya nah ngetingannya Gus niki PPKM itu singkatannya pengurangan gitu ya pendapatan atau penghasilan kane kiai emen balik jadi pengurangan penghasilan kiai dan mubalek. Lho kiai ora tau pidaan, ya kelong penghasilan. Wong sak pidaan 100. Kita buka ae nyatane yang ngono. Upama ora diwae piye? Ya brengkeng. Nggih. Ngoten to nggih. Mulane monggo disabari mawon lah. Nika lho. Kembang-kembang kumambang waspaka ngijel pasrakan ka wasa nrimo bantu mengtu timbang
tiba kene kok pamit. Pamit napa? Mulih nang endi? Lah wis ora ana ya nang luar kono. Mulane kula nyuwun sami ayo trima paduming Jumadi. Dinayo keh ya alhamdulillah. Lagi sithik ya tetep alhamdulillah dibarengi karo usaha ngoten. Jadi pikirannya ya ditata sing apik, atine dimenepne sing apik, aja ngongso-ngongso, aja ngingeti wong liya. Kadang-kadang awake dhewe siji ngingeti wong liya. Lho, Gus Rabi jane ora tau nyapa-nyapa, nyang sawah ya ora tau. Bendina nyekel dhuwit. Aja dipadakne karo sampean. Ora apa, ora padha. Rumah sana jenengan nek ngingeti wong nyambut gawe paling penak nyambut gawe kaya napa? Ora kaya jenengan. Ya ta? Kaya jenengan jane munggah panggung mulih di. Lho, ini Gus. Nggih Gus. Sangoni rumah sana kok songa sangu. Menak men lho. Abot ngoten iki, ah. Soalnya apa? Nek aku ngomong kleru sampean kleru kabeh. Aku nanggung dosane teolae ora sepiro wae. Dosane wong sak sewa sing nanggung aku. Nek oleh iki nah ngono, iki beda neh critane. Mboten terus. Rungokno kuwi. Direwangi ngantek benak kok. Iki mikir jadi tidak nyetrum ambil. Cekit-cekit bola-bola cekat-cekit iki iya aku pikir kan. Iki kelar aja suwi iki beneran iki. Nah, bola-bola kesetrum lambeku. Iki suwe-suwe mulai teko malah ya abuh dhewe. Nggih. Sampeyan yo ta. Padha berarti. Wis wis mubalek-balek kene anu. Nah, yang mulai tambah nempel nih. Nggih. Mulane monggo, nggih. Budal ngaji sing tenanan, ngibadah sing tenanan. Sik kaping pindho mau. Oh, ilang. Tak goleane neh. Engko pokoke diselawatan iki bar iki buan. Wis kesel aku. Kaping telu tansah mituhu marang wong tua lan para guru diterokke saged Bu kaping telu ora muni barene sing enak ya iki taun 26 ijo-ijo genderane Tanfidiyah pelaksanaan NU
rolas gitu. Lanjut lanjut subben insyaallah ngeten kang saged kita aturaken iki sakirane jane wong tek ning mergo ya anu lambeku wis keselah bola balik kesetrum aku susah nggih mugi-mugi enten manfaate nggih taun ingkang badhe dateng menika taun ingkang badhe kita lampahi muga-muga tambah barokah amin Allahumma amin padha kali niki lho Bu nggih Saidi napa niki jenenge pokar ini jadai foto nggih umur niku ajal niku botole nggih napa nggih ajal niku botole nggih namung sak menten iki botole ora kena didawake ora kena dindeke ya ora kena dicinike niku ajal botole niki lah isine niki jenenge umur umure niki iso ditambah saya bengkok utah malah dikurangi ya iso ngoten mulane lah padha kali niki botol niki botol niki lah umur gua apa aja pun ngesami awak edw gampangan ini botol niki nek diisi aqua banyu aqua niku diombe ya seger diisi kopi diombe tambah seger kok leh kopi susu tambah seger kosok bali nih bu munseh uki bahasanya rata kasar botol niki kok diisi apa? Uyo. Gitu nggih. Senajan tobek niki, senajan tobek. Botol niki ora payu didol. Padha karo pari. Pari niku nek saya tua saya dingkluk, saya dingkluk mergo gelem ibadah dengan Gusti Allah, uripe menjadi berkah. Uripe iso nek ngarane apa kae? Es bola. Pokoknya api. Nah, kosok bali nih, pari ini gini saya, tanduran pari ini nih, saya dhuwur kok saya munggah terus gak dingklu-dingklu. Kira-kira didol payu apa ora? Kira-kira mau kapak nih, semprot gramason kuwi. Ya toh ben mati bisa. Kan ngoten to nggih. Tapi nih, pari ini gini saya, kok saya gede saya dingklu, saya berarti wayah akeh masalah leh ngopeni ya ora karu-karuan. Mulane kula menyang sami iki saya tuwa ayu saya manfaat uripe. Saya tambah napa nek ngarani derajat lan ibadah teng ngene Gusti Allah saya tambah. Aja kok saya tuwa saya gelem. Sapa nek ngarani saya dodro ora karu-karuan. Tuwek ora tau ora Jawa tuweke. Ya to? Jak omong-omongan ora kena, jak pertimbangan ora kena, ora peneran ngamuk, ora tau lian nyang masjid moh. Kenduran ya moh ngaji moh wis pokoke moh kabeh iki jenenge pariga gramason nek ana wong model ngene tenan gramasonen iki nggih mugi-mugi tambah umur kula menyang sami saya tambah manfaat saya tambah barokah caket dengan Gusti Allah saya tambah amin amin Allahumma amin katen insyaallah ingkang saged kita aturaken waosan donga kawula suwun ingkang langkung sepuh kirang langkungipun pangapunten wakhiron wallahumma fi ila qawmi thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصديق رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد حتى ترضى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين.
وصلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت واحد وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى تنزل الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمنك وجوارك وعيتك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذوي عين وذوي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا وإياهم بالعافية والسلامة وحققنا وإياهم بالتقوى والاستقامة وعدنا وإياهم بموجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جاب والقبول الفاتحة. Magadan menggah mauidah hasanah ingkang sampun kasta menipun Rama Yai Haji Mahmudin. Mugi-mugi sanget mbeta barokah lan kehidupan kita tambah sae wonten akhir menika. Para bapak ingkang kula hormati, saderengipun penutup mangke dumateng para yai, para gus lan para tokoh-tokoh sedayanipun sagepta mangke pinarak wonten ing dalem wetan sesarengan Gus Romo. Bapak Ibu kang kula hormati, acara demi acara sampun kalampah kanthi sae. Saking kawula pribadi mbilih wonten atur ingkang kirang nuju prana wonten penggalih kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wa akhira saking kawula mekaten billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.